mana kira? Ya siji. Ya ngono lah. Gue sarap ora? Sarap. Menang. Heeh. Gojang seret. Ya. Gojang seret. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Gila. Asem nek arek ngaloke ngomong lho. Wah, kira nyawane sih tuh. Seh, ampu umpat ra ngomong kok. Ayo. Assalamualaikum. Ga, badan ga? Nengok apa ora ga? Ga? Wah, bocahke turu kayane iki. Wah, apa ya? Kaya ning delok, kaya beluke to. Wah, dur karo paido ke ya? Wah, ki balen saka uwan ki. Jangkrik tenan ki. Ga, alam mlebu ora? Wes wes, jago mlebu. Nek perluane macet tak cukuke. Nek keperluane macet tak cukuke. Kene iki yo arek badan virus ya virus, kanca ya kanca. Ya wis, teko mlebu ae rene nek niate kaya ngono. Yo. Jo, ayo mlebu, mandoger-doger kaya Nyamut tah. kucing arek ngeseng. Kamu tanya Ju. Kamu ta? Mutang kene jero wae. Ya, Ju. Ya wis rene judo jagung ae. Lah padha wae. Lah oke sih biru-biru ke nanti to. Biru-biru apa? Senang sak lho. Oke, ya. Wis rasa Betul. Kayak ditenyong. Wis sekarang iki wis mlebu ning sak. Wis tak ngawur kabeh, saiki tak sangoni diwai. Si. Apa ke? Si. Hah? Ke apa ke? Maksudnya apa? Si. Maksudnya ke? Wis. Yuk, Yo ki sanggup bal. kita balik. Iya, wis saiki rampung balik. Hah?